sulingan ngono kuwi. Yen liwat aku kelingan ku bokae biyen tak goleren nek cakak kepak tulisan merno abang tondo isih sayang yo oh oh yo iya iya mana pangkat tangan kok kaso ngatuh wiwit biyen ora bakal lali bekae kebak trito tengah wengi nganti gagat rino Karya sareng kepanter Dutra Putra Entertain. Tong ping piro tin? Ping telu. Kanjenge iki. Kajeng. Kanjeng kuwi nek ning pawiyatan prasakmu. Lah, sak kanca-kanca kepala sekolah iki malah ngalah kok. Kanjeng Adina. Oh. Kanjeng Raden Haryo tumenggung lho rumangsa. Mesake wis ben lah. Wis ben mesake. Kuwi iso madang ya kur ning kon ngene iki. Nek ngomahke biasane ya blas. Iya. Mesake ra tau ngliwet to. Sego akeh nggih dipangan dhewe. Ora-ora. Sik ndek campur sari. KRT lho KRT. Iki yo prihagung. Ya, sik penting ning kono meneng ora anteng. Ora ngladaki kancane aku wis seneng. Catet.